Walah rek golek blonjoan kok ora ono kabeh yo, nang ndi kabeh yo mlijoi yo. Maklum, awake lakon. Takon opo nges renges? Yo kowe lakon ayu itu oleh. Lah delok entah pacakanmu iku lho ora ngena. Kon kate nandi kon niku? Ya awakmu omongnya ana omong. Yo om-om ndi sing mau doyan ambek kon wong rupamu kok dares ngono kok ate golek om-om. Wes ngono-ngono ya ikan omong. Awake itu aja ini. Waduh wis karep-karepmu wis raimu ora karu-karuan, ndon kon lek ketep-ketep koyo bro hantu iku lho. Rambemu kok kenal pot. Kok kaya ayu nai. Lho kok tambah ngilokno aku. Rupamu iku lho rembes. Lho, lapo mak Angel mak, lapo mak. Lho nak Sel, wong rupane kok ngene kok ate golek om-om. Lah iya, mesono umum sing gelem ambek daburan sing kok ngene. Lho ayu orang lah saya aku. Lho delon mak, pen lak gak katarak sih delon ayuan dia aku ambek Angel. Walah aku dengguyu nduk, ya jelas ayu kon nduk. Yo ayu. Niku lho cantik tutuk ndi tutuk ndukur sampe nisor ae kon gak sing cantik-cantik blas. Sikilmu kayak kuli, tanganmu akeh bolote, raimu awan, gulumu kayak magrib. Ini ayu ya. Pancen ayu kon kate lapo? Ini on nelawo. Delon Sel kate ngidoni kon itu jare. Yo itu non lek wani. Wah ini ya. Oh, ini. Walah mburek de mulai aku wis. Ya apa Sri cengken ali-aliku ilang iki lho mang gara-gara blonjo waduh. Lah kok iso sampean delendi mang? Mangku blonjo golongan yayu sak anak-anake. Ya kuwatirku dijukuk yayu lah tangane dopa malah biyen. Lah yo, Salah anakmu iku rupane nakal. apa ora dijukuk yayu iku, Mbak? Kok isi iya mangko salah aku milih-milih mbek yayu milih-milih tempe mbek sayur iku lah kok lho. Lah kok tak delok lho ilang cengkenku ali-aliku nandi. Aduh. Ya pore mamang blonjo sayurane bosok-bosok. Tambah sakno mie yo. Oke ma, beres. Sik ma, aku iku mang nemu iki lho. Ana cincin api guys sampean. Nang ndi kok cek gedene tak sapa? Ya ero. Api kan. Kok kayak lewati sih, Mas? Ora tekan di Sewi Dewi lek ikutane lewati. Iya, Mas, iku wingi digawe ambek lewati. Loh aku nemu. Iya, iku wingi lewati ku. Loh, ora le. Oh, ora. Ora. Wis terusno. Ali-aliku iki paran-paran nih. Nemu ndi ali-ali nemu ndi? Ali-ali nemu ndi? Lho. Apa wae lho. Delok iki cincinku iki Sri ril iki. Ayo. Apa wae tak anakku iku lapar sampean. Iki wekku iki cincinku lho pas. Iya, Mas, iku lewati. Lho lah iya lho Dewi iki lho ro. Dewa ya anjen nyolongan itu. Anakku dedek sing kena ta lah. Iya ta? Kolongan. Iki Sri cincinku. Ampun Mbak Wati aku iku mang nyolong nek mlejo. Lho lah iya Sri. Ayo. Lho kan. Anjen anakku kok uri nyolong ngono Sri. Apa yu kok uri nyolong ah. Ya wis Mbak Wati wong jenenge arek cilik. Arek cilik anjen dedekanmu koyo ngono kurang ajar. Sama niku aja ngelak-ngelakno aku. Oh, seolah-olah keluarga aku ae sing welek ning Anjen matamu. elek keluargamu delokan kok anakmu gak tau kok rumat. Anakmu saiki nyolongan. Ya apa kok dedek kok cara apa sih ngono iku Kok dedek cara apa? Dik carane menungsa Mawati, mosok kate carane kewan. Yo kok Mbak Wati sampean dilok-ilok koyo modelane koyo arek iki lho. Yo kok narek wingi sore. Apa iki? Iki lho. Apa yuk? Dapakno kon yuk. Oh, iki lho, anakku dilolokno apa jenenge nyolong emas. Kan gak ero emas apa duduk. Kon dilokno kadal melata iki. Kadal melata kon iki. Cocokane kono opo kono? Hah? Apa kono? Alis. Tekno iku anjir. Tekno. Dagaran niku. Rain. Ayo, Walah, wis buyar. Padahal seru lho ya. Lah ya seru. Ayo wis balik ayo. Kok ndak nang mak. Lah bare ana tukaran. Bilis delok narek loro iku lha apa mbas-mbas tukaran mosok sing abane bengkerengan iku mang. Iya kok sing abane gemblodak mang ya. Iya. Dewa Dewi ini sing kembar. Lah pokoknya BKBG. Oh, mama. Kon delok yo cepat ton.
Lah ya lapo? Loro iki turunan apa sih? Cilik-cilik kok ngelama. Tak hidup nenet kon. Anakku lak wani. Lah ya jan aku lah wani. Juh. Wah, kemana gerandong lah.